Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidani ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syam Ya uhailal judi wal karami Ya uhailal judi wal karami Ngawiti ingsun nglarang syiiran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wangine tanpa betulan rina wangine tanpa betungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji gur pinter dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sangsara tembe burine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke kafire dhewe dak digatekke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kepyaring donya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sak pranatane nur pindalake iman tauhid bagus sesamu mulya matine bagus sesamu mulya matine kang aran
saleh bagus atine krana mapan mune laku tarekat lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku ajangan guru waskita tentan jepake ing jero dada tentan jepake ing jero dada kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rina lan wani titirakati